ada bagian-bagian sing kudu dibagi. Yo, enek bagian-bagian memang kudu dinggo dhewe yo yo. Tapi enek bagian-bagian sing kudu dibagi. Dadi ini nek memang jatahe dinggo dibagi, yo aja ditekepi dhewe. Yo. Kaya aku tahu cerita filosofi sumur kuwi lho. Berkahe Gusti orang arah mandek. Beno kuwi dibagi terus, dicukupi terus. Dibagi iso membahagiakan banyak orang, uripe kene yo bahagia, uripe kene yo iso tentrem. Yo iso seneng, ketemu wong seneng, ora ketemu wong menciring ngono ora. Ora ketemu wong curiga kuwi lha apa ora. Tapi ada sukacita. Enek kegembiraan, enek rasa bahagia. Lagi Pak Ikan iki ne. Ya kok ora kabare? Baik, kabarnya baik. Iki suwe ora tamu burene ndelok. Iya, iki wis pirang. Gak ku yang mantap anu apa ki apa memang kita gedangnya ya apik gede ngono lho. Oh, lagi tuwa tenan iki sulah ngene. Lho, apa sulah? Ya, iki kene iki sulah siji. Apa? Lho, apa iya? Wis tuwa berarti. Iya. Yo. Berarti iki tuwa tak tegur pisan iki, Kang. Mending ditegur wae lah. Yo tegur. Aman. Yo tegur. Malah mateng. Yo mantul iki gede-gede soalnya. Gedange mantep. Lah sing tak gawa kuwi malah gedang luwih gedhe neh, Kak. Dari jauh wis ketok iki. Wis mateng tenan iki. Nah, iki wis enek suluh wis 1 2 3 4 5. Nah, ndek iki suluh 1 kene, Lur. Nah, karepku iki ndek iki ditakon ngewangi Pak Eka negor gedang iki, cuman aku ragu-ragu. Soale kok anu sing liyane kok sik ketok ijo tenan ngono. Dadi ndek iki tak batalno wis rasah kan rasah rasido. Wis ben sik pirang-pirang dino ben rada meyakinkan aku nek wis bener-bener tuwek. Ternyata dino iki wis dipangan kekes siji. Nah, sing pinggir kene iki dipangan kekes. Nah, sing liyane wis mulai ketok suluh. Wis saiki ame tak tegur iki, panen ngeneh. Lur, iki panen neh, Lur, kae, panen gedang. Guri omah awan-awan ditegur dhisik. Wah iki meyakinkan tenan kadang iki. Gede-gede nurut aku. Ya wis yo. Negore cukup sederhana lho carane negor. Ya tak kaya ngerti carane negor. Lu ben iso dibagi-bagi yo. Ya wis ben berguna iki. Carane negor gampang. Mau diketok ngene. Engko dikne tiba ngene terus lagi dipotong dhuwure. Cukup sederhana. Jadi manfaatkan lahan kayak gini gitu. Tandur-tandur gedang, tandur-tandur ngono. Aku sebenarnya ning kebon iki dina iki diwangi karo Pak Aris tani, Aris Pak tani. Iki nandur gedang karo saiki ngeratakno gundukan-gundukan ngono. Sadonge meme tak undang rene tak gejak negor tak pikir ya wis lah aku iso dhewe negor iki. Nah iki aku meh negor dhewe awan-awan. Engko nek sampe kelalen engko bengi dipangan kaya kes meneh. Ya wis yo. Cukup gua bendu iki tok. Cukup gua bendu. Mau panen pisang rojo. Thank you.
jos mau lagi. Sang rojo. Iki. Ini dirapikan sih. Iki tekor iki enek coro, enek coro anyar lho. Nggo mupuk. Kuwi ngene. Pohone kuwi ora entuk ditegur sampai tekan ngisor. Dikeki jarak mungkin 70 sampai 1 meter. Terus nggone tengahe kuwi nggone atine kuwi dikon ngrowoki terus nggo dikeki pupuk. Urea apa mutiara apa KPK NPK mutiara. Ben iso langsung dinggo pupuk. Apa jenenge pohon sing wis urip. Kaya ngene iki dikrowoki. Iki dipraktekno jajal. Iki teorine aku ndelok kene nggone YouTube. Nah, iki engko terus diseni urea. Nah, iki diseni urea. Wis iki urea. Terus dikeki banyu. Iki dikeki banyu. Biar langsung merasuk. Nah, iki engko bosok-bosok dhewe dengan pupuke iki iso mlebu langsung ning gone jero kono. Disedot rono. Nah, iso nggo nguripi kiwa tengene ngene. Nah, iki ben iso tambah lemu. Nah, saiki iki batange iki diresiki sik. Kayak tempat sampah kono. Yo. Ini tok keringetan lho. Tapi ya seneng. Kena nggo olahraga. Wes lur. Ambekane. Gak ambekane, ambekane. Panas tenan iki soalnya. Yo. Panas tenan. Yo. Paling orang ini lur. Paling ora iso mangan buah tandurane dhewe. Memanfaatkan pekarangan yang ada. Jadi nek dulu-dulu padha duwe pekarangan, ayo ditanduri apa-apa kenek meh pisang, meh mangga, meh jeruk, meh apa ae kenek. Ngono. Dadi ben iso ngrasakno buah panenane pekarangane dhewe. Yo. Paling ora memanfaatkan
keadaan, memanfaatkan situasi, memanfaatkan lokasi yang ada ben iso apa ya iso dinikmati ngono. Nah, koyo iki engko digo balik ditumno karo dulur-dulur. Soal dulur-dulure teko mamian yo akeh sing padha seneng gedang ngene iki. Apane gedange iki wah super iki. Gede-gede tenan. Jadi paling gak bisa menyenangkan banyak orang. Nek bisa menyenangkan banyak orang, kini di seneng hati ini. Nek seneng hati ini, ya urepe jadi apa ya, bahagia nur. Ya, berbagi kui, maksudnya kayak iwang menunggu ya mesti seneng, bahagia nih hati. Ya, jadi gak bisa tidak kebidewi, gak bisa. Ada bagian-bagian sing kudu dibagi. Yo, enek bagian-bagian memang kudu tinggu dhewe yo yo. Tapi enek bagian-bagian sing kudu dibagi. Dadi nek memang jatahe tinggu dibagi, yo aja ditekepi dhewe. Yo. Kaya aku tahu cerita filosofi sumur kuwi lho. Berkahe Gusti orang arah mandek. Beno kuwi dibagi terus, dicukupi terus. Dibagi iso membahagiakan banyak orang, uripe kene yo bahagia, uripe kene yo iso tentrem. Ya, iso seneng ketemu wong seneng, ketemu wong seneng, ora ketemu wong menciring ngono ora. Ora ketemu wong curiga kuwi lha apa ora. Tapi ada sukacita. Enek kegembiraan, enek rasa bahagia. Ya wis ngono ae lur iki. Betul-betul tak pameri panenanku. Ben aku ning nggone omah iki ora duwe tegalan ning memanfaatkan pekarangan yang ada. Iso menghasilkan kaya ngene. Ya. Ya wis, ngono ae wis, terima kasih wis padha gelem nonton channelku. Terima kasih sing wis subscribe, terima kasih sing wis like, terima kasih sing wis komen. Ya, ayo tetap nonton terus ya lur. Ben aku dhewe ya seneng, aku dhewe ya melu semangat buat konten terus. Ya wis ngono ae, matur sembah nuwun kabeh. Salam katentreman, Gusti tansah paring berkah. Amin. Seiki di jajal seiki mesti pangan codot ini pangan codot seenak orang manis udang rojo yang rojo super. Iki dicacah ning kene godhonge lho. Nah, engko ben iso garing terus engko iso bosok. Nah, iso dadi pupuk juga. Nah, kono kaya iso bosok dhewe, iso dadi pupuk. Dadi ora diobong ning dicacah. Engko iso bosok garing, bosok terus dadi pupuk. Iso dienggo mupuk